lujeng kepanggi mali. Sinareng irama klasik remayonan saking tarling endang darma. Ingkang waktos puniki badhe anglampahaken satunggaling carita ingkang judulipun Jalasutra. Mugi-mugi cerita ingkang badhe kula lampahaken puniki andados pepakem lan berguna. Raden Panji mau ora seneng kelawan ilmu peperangan. Sebab dheweke wong wateke alim, sabar lan bijaksana. Pegaweane saben dina muja semedi. Maningkang dijaluk awan kelawan beriring Raden Putra Mang.
yaitu negara supaya aman, rakyat supaya subur makmur gemah ripah lejinawi, ora kurang sandang lan kurang pangan. Raden Panji mau ngelamun mikir alam jagat jembar kami kaya sintru suket godong samya alumakin kaya pada melu bela sungkala ceritane sing kono Raden Panji mau nang batur-batur kabe ing sepengayang wana dhewe kan ora ana manusa Raden Panji puja laksana mau ngerasa bingung sebabar warung dalam ora warung jalan dina ganti minggu minggu ganti sisir laut pang bari nyawang ombak yang laut tanang ini kang sumiwu dumadakan rumana suara neng tangis lamat lamat kegawanan tawaran ombak laut kawuran nombak lah ocap pasing kono Raden Panji mau kesitu
bocah wadon ayuban. Kulite kuning, badannya langsing, rambutnya keriting, matanya sipit, lagi tawan-tawan tangis sambat-sambat kayak berantang. Wadon kayu mau cat patrung cat ore sambat-sambat kayak bantang awur lan ombak laut sing kemebyu sana mau pancen satria kang cukup pengertine kasebut satria linu parek saya jelas suarane halus selamat-lamat pergolangan
Gancang Raden Panji mau nulungi putrimu. Putri kang ayu rupane terus dipapah. Di jalan uduning sesuren gunung jengger. Kongkon istirahat, kongkon istirahat. Barang wis ilang wewedine kabeh. Takon asal usul putri kang anak yang sadurung gunung jengger kang lagi nangis ma. Ditunda ning sadureng gunung jengger.
lara supaya dipangan ning anak wae iki gedhe lara kidu. Kang wis keceluk muluk siratus setan. Para dedemit, para iblis kang buas, nanging ora wani ganggu wong kang bener. Terus sama putri mau ngomong, aduh kang mas, saiki kulasan pun ditulung dumateng sampe. Mula-pula pasrah jiwa kelawan raga kali sampai. Sawis yang meluak nang ceritane putri Cinamang, Raden Pancing rasa keder campur dingin. Sebab sabeneres wis janji karo Kang Maha Suci. Yen dheweke lagi nglakoni ngilmu kang diarani Brahmacarya, sing artine Raden Panji sanggup nglakoni seumur urip ora bakal kawit. Jare Raden Panji jaluk seduluran baik, putri Cina mau diaku adi, lan diajak balik ning jengga. Rasa isin lan tersinggung, anggapane sangat putri mau ora katri. Daripada isun melu balik ing jenggala bagai mati singkon. Dasar Raden Panji wong bijaksana, melawan susah payah menghibur atine sang putri supaya hilang lara atine. Lantas baengkul lawas sing lawas gawe gubug-gubugan. Kanggo tempat pesta mas putri Cina, kang siji maning kanggo ganti meja. Yen awan lunganing jalan liwat, sang taruna mau lir umpama mimilan mintun. Dan kurip kebarengan nanging ora pernah campur kaya dene wong laki rabi, pada saling pengertian saling sabar. Nyintas jalan balik nih
Kanda boba dewa ngecerita takdir kang onakna dipungkir dilalat pesan yang ngalah. Sang putri mau ninggal dunia, nangin sedih meninggal dunia, nyupai pepatah. Bakal timbul mitis jadi lanang, harap meluning sampean. Kali se putri Cina mau mati, jisime dikubur ning sadureng gunung Jengger. Ceritane sing kono Raden Panji mau ketinggal bau kana. Lamun ing sore ngrit beringin karo ngucap besuk ilange para raja, bakal timbul pemimpin negara kang diarani presiden.